Iki mau ora-ora sediluk mendolor. Jane ora-ora iki juwo ketan bareng rame ning bar kuwi lho. Ndorong nene piye? Cocok kae. Iya. Oke. Sik dijanji. Ki digawe ora-ora. Ngatur kabeh ning nggon ora sama-sama sil. Ora ndak. Nek ben kredeg ben rame. Jumene kabeh ning nggone dhewe-dhewe. Oke? Sing lor, oke? Wah. Sing nabur juga mulai iki. Sing nabur mulai. Sing nabur juga ya buyang lho. Wis ya. Sing nabur juga karo nyanyi. Nggih. Loh. Ben regeng ben rame ya. Ning aja ngalih saka nggone dhewe-dhewe. Nggih lho nggih. Yo, budal ge. Ore-ore. Ketut maneh. Woi, jeneng. Yo. Yo. Ayo masuk kana. Bacotke ora-ora kadang bandenge harimau negara. Yo. Yo, bacotke.
Kowe wis kesel apa urung? Dereng disampatke apa dipangkur nih? Kalau sampat kene pangkur, wis manut sing ngendang. Manut tak omahe. Ya. Ambil lumut.